kula putusane angon kuli ing sasama aja di dakwalan lah yo bener tandamu dawuh sang begawan lumono dewa. Kapor nyoto aku wis kepethuk karo sing diarani Semar Badranaya. Jebul wonge ora sepiro. Kapor nyoto Pandhawa aja nganti rikuh rasane. Sebab iki mau Werkudara lan Janaka nyekseni dhewe nek kurembukan karo Semar Badranaya. Pancen tak sanggih alus. Semar karepku tak kongkong tapak asta nyekseni wurunge Bratayuda. Kuwi nek gelem. Nek kanthi Semar ora gelem kepara nyata tak gawe cara sing angka loro. Kanthi sarana peksa dina iki uga Semar bakal tak lunasi nyawane. Kawula nuwun niki mangisaken dawuh kula namung nderek. Sebab pakaryanku ana loro iki kok. Siji mateni Semar ing pindhone kok njujug ning Ndarawati. Kresna sing jarene titi sing Bathara Wisnu ngaku dadi pamong utawa batahe pendha ing Sopran Bratayuda. Iki Kresna ya tak sirnake pisan. Wis karuwan kono. Mumpung Pandhawa mbangun miturut karo pun bapa, rukun karo Kurawa, ya ki murungke Bratayuda jaya binangun. Iki mangisaken dawuh Raden Kersa Paduka. Iki ngene. Aku karo Werkudara karo Janaka tak lerem ana ing pinggiring pelataran Karangadempel. Mangsa bareng tak pasake Kurawa oleh mikut Semar ya. Nek Kurawa engko ora iso mikut Semar kepeksa pun bapa sing tandang gawe dhewe. Ning aku njaluk jarene Kurawa ki pinter perang. Siagana barisaning Kurawa kepara nyata dina iki Semar kudu dipikut. Ngesaken dawuh, Pemban ngesaken dawuh. Apa marmo boten dawuh. Paman Pati harus sakuli. Wis kok siagake para sata Kurawa sampun paman. Sedaya para sata Kurawa Pak Ander mapan ing pelataran Karangadempel. Siaga ngayahi wujuding kewajiban mikut dhateng Kakang Semar Badranaya. Bagus. Yen ngono dibudhalke, ngesaken dawuh. Paman Pati harus sakuli. Dana dina iki nggih, ngesaken dawuh. Sang Manggala niti preksa ayo mikuten ayo Kurawa tandhake wajibamu di paman.
Tanan ora prapting sumuning arkoran tuningali ram tuningaling pakuasrine dendeng saengko projo umbyung kang pratunggu pusarana kangajanmu Japro wonten timbalan ingkang adhawuh Kakang Mas Werkudara yektine kaya rati nemu lawan kowe karo pun Kakang klebu Puntadewa manut marang pakarti ning Kurawa Kakang Mas Pandor menika tanpa beda kaya dene ndok sapetarang yen to mukti siji kabeh melu ngrasake yen to mati siji kabeh kedah melu mbelani Gading wosing wiganti Kakang Prabu Puntadewa sumandha wonten Astina namung bangun miturut pakartinipun Koko Prabu Duryudana lan nderek dawuh saking Bapa Begawan Lumana supaya ngurungake Bratayuda satemah nentremaken Pandhawa lan Kurawa badhe cengkah kaliyan batin kula lan paduka nanging menika pakarti kersanipun Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas wah itu apa iki kowe nonton swasana ki mawon aja nganti kula lan paduka menika ngikut Kakang Semar yen ora ana perintah saking Bapa Begawan Lumana Kakang Mas Werkudara yo oke ngopo guna sekaring toyo hari kala kebyara samodra alon gumurung makul manut sareng Puntadewa esuk iki
Anuman dalangake wong mati kena ngopo mati den kane ngoyo durika tembuse iken agariro padang taringan linten jalanan keparat kowe Anoman ulung terus minggon membandau saka pangan pati harusan kulit kowe mboko begawan moho guru lomono dewa kapon nyata supaya minggon marang Kakang Semar Badranaya minangka pamong kapon nyata kudu sagot tapak asta wurunge Bratayuda jaya pinangun kudu tapak asta wurunging Bratayuda sing ditindakake dening Koko Prabu Duryudana lan Yadi Prabu Puntadewa. Bareng dirembug mapan ning kalangkat dendel kepanggilan Kakang Semar Badranaya. Pranyata Kakang Semar ora sarujuk ora gelem tapak asta. Yen Kakang Semar Badranaya ora kersa tapak asta mung ana siji antarane loro. Tapak asta utawa sarujuk ning Bratayuda utawa pedhot gulune Semar Badranaya. Ya kene ora anak-anak Semar sing magut upama mapaning payudan, ora Semar Badranaya sing maju dhewe ning palagan. Malah kowe munyuk elek ketek wek kempong pelot jambuluan teken dianggut jojo. Ora pangkling kowe munyuk kendali sada Anoman kowe. Dasar kapurnyata kowe karta meremo. Meremo kancane melek kok kon turu. Kancane melek kok kon turu. Karta marmo ora meremo. Aja kowe sing maju ndi Semar kene tak odol-odole ususe. Tak longgone pareng waduhe tak cangape lambene tak pipilange untune tak jembenge kupinge. Tak keplake ndase tak pecahe dadane tak ojote. Udele. Ora perlu datak kakean wis. Wis adar kan Kakang Semar Badranaya wis bisa nglantahi bangkene begawan Anoman. Bala dalah gunjang kanjeng, bala dalah gunjang kanjeng, bala dalah gunjang kanjeng langit kelap-kelap. Katon bintang alis lumaresan gandrung sabarang kadulu. Oi sumbar. Oi sumbar. Sumbarmu madya-dya kaya wangin dilak siapan bisa ngremuk wesi kelingen. Urawa sapirang-pirang patak bari mapan kalangan dempel ya kene nyumbari karo Kakang Marmo. Arep Setya Mandra guna kowe. Urawa pirang-pirang kemlane tanganku nibani diadamu ora sigar merapat gurani batang Anoman pangkeme. Totokno Kanjeng Jaya Anoman. Aduh. Eko.
boyong kok anu maneh kepakan. Wah. Nguyong di pinggir jalan ya. Anoman larang kabur sini. Ayo babu babu.
Wani Jentan mohon coba Kerajaan barisan Urawa memet wandamu Wani maju lawan ini kato sinadu Kene Urawa siji seru pada maju saiko Bargoro Urawa yang mundur cangkang wah sambat sambat aku wis sepi mondrok aku lan kumpul. Omane tangane Jayajatra. Wong prawira ing Ayudha. Tetandingan aja lumaris. Tabrak sampah Genggam ganjeng Langit kelak-kelak katon Intaning alim Munduro timbang bengkak dadamu besok wani sakti gidewan bosone Urawa izin Urawa sewu bareng maju sayuta Bargoro Hanuman bakal mundur jaka pancal ya malah ngalih agar pancal dihasil ngalih Panem Bromo ini pikir jambak kok busuk mana ingin nomor kali ingin nomor pikir itu ingin nomor 3 mungkin mereka yang mesa-mesa mereka Ugra alias Bubago maju oh engkel-engkelan kekatan engkel-engkelan rata kok engkel-engkelan kuwe orang namanya kekatan dan wangi tidak boleh kita pedagang kekatan
perang pirangan tanpa beban. Ini dari supir-supir. Nih kalian lek tempel nyala lek perang. Kirim panganan ini malih nyawi. Panganan ketua PKK. Oh!
dalem penemban. Ditakonnya kaya ora enek semaure. Ya kula pun muni dalem. Ana lirik iki wis disiki atimu dhewe apa piye kaya. Ngomong aja sok dibatin. Kok dadi udun ngono. Piye? Kurawa le perang piye? Piye mengesu panjenengan Begawan Lumana Dewa-dewa menang. Nyuwun pangapunten mengestu paduka Kurawa kawon. Mesti ae dadi padatan nang Kurawa ki ora tau menang angger perang. Wis kiriwanti lewa ginawa mangan. Ginawa mati. Kula bali angger Kurawa perang urung-urung kok mulih nggawa gendera jebul. Angger Kurawa perang mulih kok genderane mriki digulung. Musuhipun sanes Semar Badranaya. Lho lha sapa? Munyuk Kendali Sada pun Begawan Anoman. Anoman to. Musuhe sapa? Lho dhisik dadi pendan. Musuhe Senes Semar. Lho lha ya mong kawe diarne karo Semar kok. Musuhe sapa ki? Musuhe Begawan Anoman. Loh, Anoman to? Nggih, Pak Jawu. Musuhe sapa? Tenang iki pomo dudu gurune Pandhawa, dudu gurune Kurawa tak plonge undut tak ulu-ulu kok ya mantanku. Tak bacok tak enggok-enggokke dokter ra iso nambani sampeyan carane kaya ngono. Lah ya musuhe Anoman to? Nggih. Lah ya Anoman. Lho lah iki lha panjenengan kok bolak-balik kok getak-getek dateng kula kok ya. Pun panjenengan mang pandan gawe. Ngene ya, perang iki aja mengokol. Perang iki aja mengokol. Sok kala mangsa ngangge asu. Akal. Asu nyokot kowe kuwi kaya. Akal. Perang kok dadi aing mataku. Perang iki sok ngangge akal. Nek perang adu atos sing balung uleting kulit. Rajake kalah. Ya ngangge akal to. Caranipun kados pundi? Perang kok kadoan ngetokke kemayan. Ora ndek kemayan nggo genter sing dawa. Lajeng musuh arep maju sogok suwale. Ngono lho. Sogok suwale mesti mlayu musuhe. Ngono. Mosok perang karo cincing-cincing kan ya ora kira. Iso sisih ngoceki suwati sing jotos apa iso kowe. Iki mboten saged. Jare bomo dudu pendhita ngene tak sangap lambe panjenengan. Kene mundur Anoman tak tandangane kaya ngapa Anoman? Kurawa kan mundur kabeh, kon mampir warunge. Nek udah lali bayar dhewe-dhewe. Lah mboten punya tumbasi apa? Tuku kopi yang gak njaluk aku ya. Nanti waktu tuku kok. Nah iki Kurawa mundur sasae dhewe kaya ngapa mundur Anoman. Saya sepuh polane kok kaya pendhita iki najan sepuh iki akit barang kok ya genah. Kok ya nyemplung to, Mas. Pendhita kok gaul. Titik-titik angger teko ning Ngastina iki ndi musuhe iki. Bolak-balik kok akit kok demen. Ki kapan apa ya piye ya? Mosok bal 8 diakit ki matane dhewe gacung iki. Ora iso bedake putih karo ireng. Pang somaon. Mak ning yang ini kok metu. Yang ini kok metu. Mentai-tai tenaga yang ini kok metu ki. Mun awak mundur.
Ecek barang. Taman ana kemayan. Kala kula kasu tolong Dungan dengan ngomong membangun mana Rasa ayu Ayu tanah golong kumolong madu Koro Asane kondo sawe munyo anongan Kowe ngewangi Semar Badranaya apa? Pamane gelang sayu torat kendang sak Semar-semar mojo takon dosa iki becawan ngomong Begawan rumono ngetoke kemayan Ndara Anoman kendang kapracundang kaya perang katempuh ing banjir bandang untal kaprapal kaperwasa. Dudu plemetu wong kowe Begawan rumono. Aku ngerti kowe wong angkara murka kowe mlecuk marang para Pandhawa supaya manut marang pakartining para Kurawa. Ndara Anoman kok petak kambrung. Ben marem rasamu tak tuntutane Ndara Anoman. Legisan Bambang Senggono ya Ramandaya Pati Maruta Maruti Anjani putra
ya kembang swela giri. Ana mangsa dadi pendhita ingkang pinunjul makhluk kang kinatrek sasawine titah katresnanan ing para dewa. Sebab rumangsa ndarbeni panjang umur utawa umur ingkang dawa. Apa nyata nibak wujuding pangrasa panggresah lan panggresura dumateng Lurah Semar Badranaya ewa dene ketaman kemayane Sang Begawan Lumana Dewa Kampung Raga sukma uncat saking raganira Sang Anoman. Oh Dewa Satya bener apa kang dadi pakartine Kakang Semar Badranaya. Yen to menungsa utawa jalma kuwi diwenehi seger waras wajibe kudu gedhekke syukur. Aku diwenehi umur dawa nalika semana 7 surut 7 perkutut 7 gagak 7 siwalan supaya ngemong marang sukmaning dosa muka ingkang lambara ngapaning jagat. Tetiro aku ora bisa nindakake kewajiban. Tanpa guna olehku ngaku dadi wong jaduk. Tanpa guna olehku ndarbeni aji mundri digdaya nglana dipara kalintan jane ngeprang nalika semana. Jebul kena kemayane Begawan Lumana wae aku uncap saka ragati. Yo Anoman. Praga linuwe. Kowe ana kene aku tak sowan ana ing tempat suci tak sowan pukulan padha nang raga linuwe aku jalan aku. Oh, praga linuwe. Bapak tuaku kok hati pun tak sokoran. Oh, Dora Anoman. Ruputo bilai kabeh jin setan datan urun. Begawan Lumana Dewa iki sapa kok digdayane kliwat ukur. Rumangsaku Ndara Anoman iki wis sekti-sektine prajurit digdayane Brahmana utawa Pandhita. Dewa semono dipetak kambrung. Anoman iki piye ta Anoman iki? Kok terus ragane ditinggal sak nggen-nggen iki piye Anoman? Are nganti dileboni demit setan jeng setan mripanan klek-klek balung landak tong tulis sundel bolong karo wewe piye ragamu. Tak tunggu ragamu man, tak tunggu ragamu. Begawan Lumana Dewa Guru Arjuna wonten dawuh bapa.
ora perlu tak critakne kowe nak weruh nganggo mripat ndasmu dhewe. Pas ya. Kowe weruh karo mripat lan ndasmu dhewe. Boten basane penjang iki ora antuk ngoten. Kok mripat ndasmu mata kepalamu kowe. Wah. Sembarang lagi Jawa. Malah kepala ngapa Semar uga mlayu. Kowe Semar mlayu iki tak anggap Semar giring getih wedi, Mas. Wedi, Mas. Wedi mati. Kowe Semar ora usah digubris aku lan Janaka klebu Kurawa bakal bali ana ing negara Kastina. Werkudara. Apa gawanmu mono piye? Kowe duwe kewajiban. Apa sing tak lakoni? Metu ana Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Golek ana ning Ndarawati, nek gelem kon tapak asta, kurunging Bratayuda daya binangun. Upamane ora kersa. Purba Wasesa tak masake kowe. Kresna kan ajata digdaya tugelen gulune.